Ya semene iki. Hah? Ayo semene iki ya arep ngopo? Wong gulamu 400 kok. 200. Semene piye? Apane? Udar ae. Aku ning omah wis kalah wong wedok. Tekan kene padha wae. Kapan lho iso berkutik? Lah nek wong nyekukruk kaya pitik kering ngono. Lah ya kon ngopo meneh aku ki wong wis tuwa. Ya nek tuwa iki rak ya semangat, tetep semangat ngono lho. Nek Mak tuwa yo ogah. Nek cetha wong ora. Lah cetha ora? Ora pati yo. Ya dicetakke. Engko ajar. Dul ra minggat lho, Dul. Jenengan mbok sadi mriki ora minggir-minggir. Aku tak copot sandale saiki ya. Bareng entuk. Anu Koko Bima. Nggo ngapa? Nggo apa Koko Bima? Oh, tak sak ora ngopo-ngopo. Aneh-aneh ora. Piye Mbak Tatin? Wah, jan sampean iki tunggu masyarakat Sendang Tirta. Monggo dinjim sok tanggal 3 Desember sampean kudu teko. Mbak Elisa ya kudu ana. Lah iki mengiki Mbak Elisa mayang dhewe. Oh iya to. Oh to. Payu mayang dhek semengi. Iya, gedhe kono kok jane. Apane? Bayare. Aku kok cerewet ki ngopo? Mbok menawa. Aku ki tidak mengekang. Jadi nek wingi talen aku Pak saya mau disuruh dalang mayang. Nek ora talen aku rawani ndek Mbak mau mayang. Kowe ki itu anu pondasi kamu lebih berkembang lah di mayang kok. Dhewe dasare dalang to. Kowe ora tak hukum dadi sindenku ora. Nek kowe iso berkembanglah, berdiri sendiri. Yakin barang iki nek iso berkembang. Ha ning semono kok arep berkembang meneh. Tegese usahane lho. Heeh, usaha. Gawe manggleng no. Ben apa? Manggleng. Kuwi tangkono kuwi produksi manggleng. Oh ya omongane zaman saiki kok manggleng. Usaha Mas. Hamburger napa apa wong milenial kok manggleng. Hamburger kok mangane wong luar negeri ngono kuwi. Manggleng iki padha wae balung kethek ngono. Nggih. Balung kethek. Heeh. Iki bojomu teko ora? Ora ono. Apa ndak goleki bojomu? Lah bojomu ndi? Nanti ya, waduh kegaruk. Lah kok iso? Iso. Kowe wis arep ngomong ngono kuwi. Ya ora lho, lah wis nek wis wani munggah panggung, kowe rasa mikir sing nang omah. Aku ora mikir kok. Lah kok aku nek kok ke bojomu melu ora. Ya melu karo ora melu rak ya urusanku toh. Wes ngluntrung. Lah piye lho? Wong wis ditekoni ngono kok andang deprok. Aku ki mek butuh ngerti keselamatane bojomu nek melu ya syukur. Alhamdulillah sehat. Terus arep ngopo? Nek ana bojoku arep ngopo? Ora ngopo-ngopo. Ya ora wani kaya. Minta kontrak. Minta kontrak. Mah. Ayo arep ngopo? Ora ngopo-ngopo mek tekon. Ya saiki wis jejer iki. Wis sip. Terus arep ngopo? Lampu kemanut kae. Iki lho. Kon ngopo? Kula nyuwun Sekar Sinom Parijata dipun sarengi fragmen ketoprak. Wah. Suminten edan. Kowe dadi gentro. Gento. Gento apa gentro? Gentro. Oh gentro. Heeh, terus anu Tatin. Tatin dadi apa? Lho cempluk neng dalan dicegat. Bu. Ora kae. Piye? Untune dipasang sik gentho kok ompong. Oh mau lho, nang kono ana Lele gampang mungkin. nek buri mau ana untu ondo. Ngendi? Gonen. Ning ngendi? Deburi. Engko Malang. Mbok rasa wae melahisis kok. Arep diganti untuk apa itu? Ondo. Untung nek ompong tengah ngene iki. Wah, ngangeni tak omongi. Pongah jeli. Wes. Geli-geli piye ngono lho. Ya nek kuwi kurang ngombo. Ayo manut. Wis rasain terus. Ayo. Ya siap ya. Ya iki gentho saka kono. Saka
Ayo, elok men ki dalan. Kono kae, saka mburi kono kae. Kulon desa. Heeh. Ayo dikedak uang. Tekan kene tenan sok meku gara-gara. Iya. Ayo cepet to, sih. Ya, tuduk. Nganggo pincang ora iki. Bentok kok pincang. Tuk. Kowe yo cempluk. Iya toh. Lah piye? Mek to. Ora apa-apa. Lah ya gen. Wong saya elek nek kowe. Lah piye aku nyebute sapa ngeweke lho. Gento kuwi nek karo cempluk. Heeh. Iki ki adine cempluk. Terus aku undange piye? Oh iya to ngono Dik. Iya. Yo cempluk. Iya toh. Aduh yo. Kok kowe tekan kene to toh? Diundang yo. Aku mergo miter-miter goleki kowe mbrono mrene ketemu kowe ning dalan kene yo. Ora kok bahasamu mbrono mrene iki bahasa ngendi to? Bahasane nggone gentrok. Lah kudune rono karo rene ora mbrono mrene. Brobot. Robot. Yo, aku mrono mrene goleki kowe. Saiki ketemu ning dalan. Aku bakal nglairake isen-isen ning atiku yo cempluk. Toh? Hmm? Nek omongan mbok madhep aku. Aku nang kene ora nang isor. Kok matane ngematke ngisor? Ngene yo, Pluk. Ya, gentane picak. Ah iya. Aku ki wis suwe. Kepengin tok ladeni yo. Apa? Mbok kok kaget. Lah ya kowe pengen apa? Aku kepengin ngepek bojo kowe. Kowe iki mikir ora to toh? Mikir. Aku siapamu? Lah kok takon kowe iki cempluk. Aku takon, Heeh. aku ki apamu? Kowe Mbak Yuku senajan to mung Mbak Yu nak sanak. Lah ya nek nak sanak karek aku mbak Yumu to. Apa ya oleh nek jenenge kaya ngono ki kok arep Oleh. sapa sing olehke? Aku Lah ya aku mah. kowe rak wadon. Heeh. Aku lanang. Terus? Cocok. Piye? Lah nek nek aku ra tresno? Dipaksa. Ya mah, maksai lara e. Yo, mindik-mindik weh rasa dipaksa. Mbak kowe iki yo sadar. Aku ki siapa ngono lho. Kowe iki anake Pak D. Anake Pak D Nggolo. Nek aku anake bangsat, yo adimu. Iya kowe pancen Mula sak trepeyan aku kudu tok ladeni. ora sudi. Nah, Aku ora tresno karo kowe kok. Wong iki nek bebrayan ki tresno karo tresno. Iya. Lah nek aku ora tresno ya ora bakal dadi. saiki aku karo kowe ra tresno. Kacang, goa, kacang. Kendra? Nggih, Tuku akuan dhisik kono. bakule tak pacule sik. Ngaco. Lah iki ki wong jeneng posisi panggung isore penonton oke iki werna-werna kok. Ya ora ana bakul kok nggawa mic dhewe. Saking serone letawa, aku tahu lho mayang ngono lagi. Paman Aryo. Mburi kelir persis. Cang. Wah. Rasane ya mangkel ya tak tabah-tabahke ora wong golek sandang pangane. Suwe ning suwe aku karo kowe mesti tresno. Bu, Ora ya, nek jenenge wong keploki tangan loro. Nek tangan siji ya ora kena. Kuwi padha karo tresnamu karo aku ora tresno karo kowe. ning aku tresno marang sliramu. Ya kuwi urusanmu ning aku emoh. Sapa manis? Elingo. Aku eling. Ya rasa ngono. Kaya sirah. Lanang seniman sehat Latenono dan kubrek
Janji sabar aja susun sampai jembat Nek kowe mandek kowe piye to, Bro? Lah aku ra gelem kok kan mandek. Ora wira-wiri maju mundur Ya akhirnya kaya kowe mandek aku ya mandek. Lah kowe mlaku wae kok. Lah nek ra kena-kena. Ya aku ya mah. Mbok gelem, Mah, Mbok dikenake. mbok dikenake. mah. Kowe ngerti bahasa mah ora to? Dili to. Enggak. Iki ning dalan lho, Bu. Ya justru nang dalan ki mbok ora ngawur. Kata-katamu nganggo justru bareng to. Lah aku saking mangkele lho. Mbok Ning iki dalan. eling, ngono Kowe aku lho. bakal tumindak piye wae iki iso. Ya ngapa aku mah aku iso wae bawa melayu. Kok tak kandekke iki santoso iki. Santo cah kurang ajar. Aku ngerti Ngerti apa? tekone Santoso. Jangkamu mangolan netra kocak cempluk Apa? Rene Mah, Rene mah. Krungu ora to kupinge budek. dadi aku kira kalap banget ngono iki Lah ya mbok ngilo duwe ora pengilon nang omah iki. ora Ayo pantes. nih Apa? kemon No. No. no Oh, gentone ora positif, gento kok muni kemong. yo Apa tah? iki pemungkurane wong lho Oh, masakne kae kok ya ora weruh. dianggap untuk wong Lah apa? kijing Oh, iso dibandemi wong sak men. ora aja lho Kene wedi. yen mesem memanas Kacang-kacang. rono-rono Kayaknya aku kempean dalan aja rene-rene. iki ning alas glono munyuk ning kono Lino. Aku ya wedi kan. Ngawur ora. Lamur. oh kowe to to Ngono kok munyuk. apa Lutung. saya elek besok yen kowe kelakon dadi bojoku Bu Piye? kowe njaluk apa wae tak pinakani Tenane? ah Nek aku njaluk omah. oh aja sing gede-gede Lah ya piye? Lah nek bebrayan ora ndek omah terus arep nandi nang gubuk? cilok popo ngono lho Cilok. Aku meng wah sing jeneng Gento kuwi anak brandal tak bedahke omahe wong.
Wong tak pateni omahe tak keke kowe. Kok gento kok alus men to kowe. Jaluk omah. Wah, mbok sing cilik-cilik wae. Anu nek cempluke aku seneng gedhe kok. Kowe saya ora duwe. Wong busimu wis ndelap-ndeluk. Malah ditawake ciloke. Sesuk ngenteni 4 tahun. Kok suwe men? Jare ngenteni le gedhe. 4 tahun apa kowe jek urip? Iki sing jenenge iki rombong aku iki arep tak ganti kok. Iya. Ora warga laras kok. Apa? Atos laras. Wah sak sindenku sak wiagaku suarane ngungkuli watu. Iya to. Ya wis, Nah nek ora gelem kok dipaksa lho ya sak sesuk nek aku mati ku aja layan. Lah ngapa? Mergo kowe wis mati dhisik. Ya ora. Ora apa? Aku cek nomor. Mati mati. Heeh. Wah, Ngapa? aku mayu tapi gelem selawe aku. Maksudnya piye, ha? Karang ya semono iki. Wis selawe. Selawe gelem. Gelem mayu teh. Aku pira? Ampuh. Sisamu we. Lah urung. Kok kurang ajar. Ngopo? Aku ora kondo kepiye-kepiye cempluk. Aku krungu. Apa? Heeh. Krungu piye? Makrut ngono. Lho. Orisa sing maktut. Metu ngarep. Cuk. Ayo gentrok gak wis. Kelapa muda sau kowe semingkir banjur aku kudu kepiye, Pluk? Wah, aku ndelok polahmu wis kaya ngono, apa ya kuat nglakoni aku. Kuat ya dianggang-anggang. Ya wegah. Padake apa? Nek kowe ora gelem tapek bojo, mbokmu tak pateni. Ya aja. Aja. Iki mbokmu iki. Heeh. Lah kuwi najan to kaya ngono tak tresnani lho. Iki. Heeh. Kowe wani karo mbokku? Ora, aku galak banget ya. Kowe nglunguli aku. Wani ra? Nggih? Wani ora? Ora. Ora. Nah, kowe ketoke cilik ning watos kowe. Kowe pemain lama masalahnya. Iya, iya. Kuwi wing arek nembang we lali lho. Ayo. Gotong royong. Piye, Pluk? Piye ngapa? Aku nek wis kaya ngene iki ora bisa di kendhaleni meneh.
tresnaku mung kasok marang sliramu wong ayu. Lah nek aku ora tresna karo sliramu, kaya arep dadi bojone. Kepiye wae aku kudu kelakon dadi bojomu. Ora sudi aku ora tresna karo kowe kok. Kopat kapito kaya Apa? apa sih? Ambo. Aku adol kacang kok. Kaya manuk. Kowe Mana apa? manuk bu. Ayo. Tak rutu paripaksa. Sudi mah. Tenane. Tenan. Ora iso. Ora. Ayo. Mah. Ojo rono-rono. Ana apa nyok? Aku tak rene. Mbok, Ya. mulih wae mulih. Mulih ya. Aku kudu mulih ora iso. Kepiye wae aku arep matur karo Pak Denggolo, kowe kudu dadi bojoku. Aku ora seneng kok. Nek ora seneng, mongko aku seneng. Iki digapake sih. Ayo dirudo paripaksa. Tak rutul paripaksa. Tok. Ayo. Kosong winten wis edan ning kono. Karang aku ngentrongi kae ora ngentrongi kowe. Yes, beda-bedae. Wah, lah yo. Kowe penggimbiramu kok banget. Kowe kuwi ora anu lho, ono sewu ora owah lho. Ora. Waras kuwi, Mbak. Pak Min jenenge Pak Min karo Pak Min. Inge sapa? Surono. Iya. Halo, sing nganggo sendok kae jenenge Pak Surono. Sing nganggo rapi ya jenenge Sugeng. Dadi Dadi kowe iki gabungan kae. kono kok duka. Ora sembete nganggo jeneng Surono ya kowe. Kayak sendok semono ke to cangkeme piro? Ayo mbok ayo. siap. Ane tenan Surono tenan kok jenenge. Nendi-nendi ono. Ono. Iya, beda-bedae. Ngregengke swasana iki. Deke ya sok ngregengke nang nggon anu acara sepeda gembiran joget. Oh to. Oh iya. Dadi iki tak unggahke panggung tak takoni. Jane sampean ngonten niku pripun? Seneng, Pak. Mergane kula sok joget teng sepeda gembira. Mbok sesuk kan anu ngisi acara Acara apa? pemberangkatan jenazah. Kan dikepruk watu karo sing di omah. Ana pemberangkatan jenazah kok nganggo joget ora. Oh ya digawe anyar. Lah Sambutan tuan rumah terus engko selingan gerak dan lagu terus kae ditokke ngono. lho nek kowe arep pesen tak pesenke saiki. Rasa ya. Wis. Iya. Iki Apa? Apa? Wis kok yo arep demok wae. Ya ora apa-apa kok ya. wis. Kok hidup-hidup nganu gawe mari Iya. Surono. Iya. Iya. Ngono lho Tin dadi kabeh kuwi aku dikai greget sithik ngono men awet urip. Men mari. Heeh. Lah urung mari po? Urung e. Le mari dikapake. Ya manut to gawe kepiye ngono. Tak dumuk mari ora? He? Tak dumuk. Mbok endi? Dumuk ini. Lah karepe? Ayo liyane. Liyane nggo endi? Embuh. Ayo Tatin ganti nembang gubuk asmara. Ya, pamundutan. Heeh. Aku arep milih iki akeh banget sing nyuwun kowe sesideman ya kowe. Ya. Oh, wis werna-werna iki lho. Kula dhewe napa sing kalih ayu wau? Sing karo Ayu mbuh mau catetane endi? Oh, ya. Tembang kangen karo Mbak Ayu, engko tembang kangen engko. Ya. Kodang kuning Mbak Tatin, liwung Mbak Tatin. Wah, iya lho tenan iki. Luar biasa wis pokoke nganti jebret cangkemmu iki. Piran apa-apane kabeh? Ana lho nang kene tak singgahke sik. Disinggahke wong aku ning kene ndak. Ndak dijaluk gentho, mergo gentho iki brandal. Bandal. Jane nek ana duit ngangah-angah. Nggih bawa mboten. Bawani. Nyingkar
melu omong. Nyingkur Ndrang tung-tung bilang Ndrang tung-tung apa? wiwi tani nyingkar nyingkur lingsam yen ke mutan Neno lelampahan kang tresno tulus nadyan ingku bek asmara Ya, ku wis kek bali nang gone. ya. Ngaturke sapa meneh, Mah? sing anu Sing apa? sing rada gumyak meneh. Oh iya, sing rada semangat meneh. Semangat Yo meneh. Pras, medun Pras, ngancani Pras iki lah. Sapa? Pras dhewe. Semangat. Oh, kok padake kok aja ngece Mbak Yu kuwi arep umure 50 munggah. Nek meng kalah karo cah nom-nom adeke nganggo jengklit barang kok. Oh. Kene. Ya tak goleke mungsuh, tuwa do tuwa. Aduh. mancal kowe sak rukun Jajak akhirnya tak pancing. Oh ning kene to kowe iki. Tak koyo nek kono. Malah ngece kuwi. Ora ngerti nek liwat ngerti. Ayo wong sindhet 150 cm ya iki. Nek dina sih. Ganti mic. Joke mic niki kejepit. Yang gedek kowe. Mau namu ora iso kok. Jare lara gula. Kapokmu kapan kowe? Ah wis senengane tawa-tawa ora rumangsani wis. Iki lho iki tak tarake iki kok basa Anggepmu ki apa mek sik endi? Kuwi. Ayo iki. Ha iya. Kan ngapa iki? Wah, ayo serasi. Iya. Sip ta. Ayo para jeneng merucut terus iki. Kamu lucu terus piye? Kamu aku Engko nek turu rak ya pas. Iki kita rangkel we merucut. andane wis. Wis. Ning mbok jan budeng tenan iki. Mbak Yumu ki biyen ke taun pira? Oh, tiga jaman kuwi. Oh iya, kacane wis do ora ana. Kok dadi kowe isih mecicil wae. Aku ngejak kowe kok, Gun. Aku semoyo. Ya. Menyang sike arep menyang aku wis kok. Piye? Iki didhawuhi karo adikmu kon nyanyi. Oh, tak kira kon menek gendeng. Gendeng. Kowe iki kaya bal temu panggendeng manenku. Ayo, lali janjine ya. Lali janjine. Piye? Ayo catetan nek ora apa. Wong arep dikon kok mesti mecucu lho. Ora apal ya. Ora apal ngapa jan dandan Jawa ki kok enake apa? Ya nyilih satetane nok. Kok nyilih, ra nyatet dhewe ngapa? Ora. Gugene ra iso nulis. Ngedit kok apal. Mbok kowe dhuwit ya nguli. Onggane kok. Iso maca ora? Ya iso nek maca. Dina minggu kang tak tunggu. Deh. Iso. Sih kemayu ya. Suwe-suwe ra iso engko. Lah mergane piye? Mergane kok Ayo di anu sike. Wes gak enak.
kowe lingguhno ya padha Karo sapa? karo kae. Bener nak pancal. Nih pangku Pak D kene. Dolanan apa? Karo Aku dolanan. marang ngadeg. Dinamune Lalu menjaluk bukumu ki ngopo ya? mong lali janjine hanane pijar semoyo pinter golek alasan. padha kowe Bapakmu. lah ya pinter ora golek alasan pinter golek alasan Endaran aku wis ora